Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Assalamualaikum. Wa min khawasiha setengah saya khasiati ayat kursi mana? Ma dzakara utai keterangan kang rangno ing ma sopal alamah wong kang banget pintere. Abul Yusr Al-Qotton Khalifatul Syekh Khalifah Syekh Karimuddin Al-Khalwati Anil Kutbir Damso Sengkok Wali Kutub Ad-Damros Ad-Damrodas Rahimahullah Annaman sak temene wong koro akang moco mandaing ayat kursi di sing diwaca pondok terus-terusan nih fi awwali yaumin dalam kawitane dino minal muharram sangga ulan muharram sapane wong sing gelem maca ayat kursi pas malam siji ulan suro koco rondang-rondang bulan niku nek maghrib iku berarti wis termasuk tanggal siji nek umum jam 12 bengi iki melok bulan gak melok matahari dadi sak upane Jumat kedeng maghrib wis malam Jumat nek kapan ulan matahari engko jam 12 bengi. Nah iki mari maghrib. Wong nek malam siji ulan Muharram gelem maca ayat kursi ping pira ping jumlahe dina setahun. Salah sami atin wasiti nama roh ping 360 ambalan. Ben-ben ayat kursi ditambahi bibas malak lan bismillahirrahmanirrahim fi awwali maro dalam kawitane ambalan. Iki dalile titeni iki. Saman maca ben taun niku. Wong sing gelem maca ayat kursi nalikane malam siji ulan Muharram. Jumlahe ping 360. Saben-saben sepisan bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha illa huwa alhamdu sabitu. Ono bismillah. Sausi rampung wa ba'dal faroghi sausi rampung min tilawatil adat sanga maca itungan al-madkur kang den terangno. Wis mari maca ayat kursi ping 360. Ya kulo ndonga utawa ngucap man mau. Sampe ndonga iki. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil khali ila ahsanil ahwal bi haulika wa quwwatika ya kabir ya muta'al ya aziz ya mifdol. Diwaca. Allahumma wa Allah ya muhawilal ahwal zat kang molak malik piro-piro situasi ngerubah-ngerubah keadaannya kena asale ketiga dadi rendeng asale bejo dadi apes asale apes dadi bejo sing molak malik iku sapa ya Gusti Allah hawil mugi sampan rubah jenengan hali ing tingkah kulo Gusti tingkah kulo keadaan kulo saman rubah ila ahsanil ahwal maring bagus-bagus sing piro-piro tingkah bihaulika wa kuwatika ya kabiru zat kang gedhi ya muta'al mahalur ya aziz ya mifdul ya zat kang paring wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Apa hasilnya wong sing nalikane malam siji ulan suro gelem maca ayat kursi ping 360 ben kawitan dibuka bismillahirrahmanirrahim nawis tutuk didungani Allahumma ya muhawilal ahwal saturuhe fa inna wa sak temene man yakune kono man mahfuzun bakal den jogo makmuman antur aman wayu kolan den jogo sapa man ma ing barang yukhofu kang den kuatir nopo ma kena ya khofu kang wedi man ya kena wayak wayukroh kena den sengiti apa ma atau wayakroh sengit apa man diulak walik kena wah satu tahun saman bakal dijogo gak bakal kena opo-opo sing nyusahno bingin moco itu malam itu sing gak moco tengok-tengok weh utawa nek moco ganti mazhab gak apa-apa mazhab maliki kan oleh wong khed moco NU bebas mazhab Syafi'i Maliki kena berubah-berubah
enggak ono jalan buntu, tidak ada. Sing lanang sing maca bejo gak kira mati tahun ini sampean. Nek mati wae mati ya gak maca ya. Ditahi ben malam siji diwaca bareng-bareng kena ijen-ijen ya kena ayat kursi ben 300 malam siji ulan suro. Iki dijogo Gusti Allah setahun gak bakal ono macam-macam kecelakaan, kesusahan, kerepotan, kebangkrutan termasuk. Terus e wajur ribat dan uji coba apa ayat kursi wasohata sohe apa ayat kursi wis iku wis diuji coba kenyataan temenan, tinggal sampean praktekno. Wa min khawasiyah setengah saya khasiati basmalah mana kama kola koyo barang kang ndiko sobat dum setengah yang ulama. Di antara khasiati kandungannya bismillahirrahmanirrahim mana koyo opo sing diterangno poro ulama-ulama kabeh. Anaman sak temene wong kata bakang nulis manha ing basmalah fi warokotin wae ing dalam kertas. Sayang ya sak seretan. Padahal mandine setengah mati. Selip. Wong sing nulis bismillahirrahmanirrahim fi warokotin nok kertas nulis min awal yaumin. Songo kawitane dina minal Muharram, songo ulan Muharram ulan Suro, tanggal siji ulan Suro. Sama nulis bismillahirrahmanirrahim. Ping piro gak akeh-akeh. Mi'atan wasalas asyaroh. Ping 113 sama nulis bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ping 113 nulise pas tanggal siji ulan Suro. Digawe jimat, waduh gak ana tandingane ala-ala merah delimo. Sause iku dilempit dige jimat wahamalalan gowo manha ing basmalah lam yanal ora bakal ngeneki hu ing man makruh napa barang kang den sengiti mudata umur ing dalam sak mangsane umure man. Saman bakal selamat sampai mati. Gak bakal kecelakaan, khusus supir gak bakal tenggelam, gak bakal apa. Ten tanggal siji ulan Suro aja lali sama nulis nok kertas kosong putih sama tulis nganggo sak karepe lah sing penting pene apik bismillahirrahmanirrahim ditulis pedot-pedot ping 113 mari dikejimat selamat sampai tua sampean.